Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ingkang kinurmatan Bapak Widodo minangka guru basa Jawa lan rencang-rencang ingkang kula banggaken. Semoga kita aturaken puji lan puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ing mriki kula badhe ngaturaken sesorah ingkang temanipun pendidikan. Lajeng sadurunge mlebet ing tema wonten hadis ingkang ngendika tolakul ilmi faridhatun ila kulli muslim. Ingkang duweni teges yaiku nuntut ilmu punika wajib tumrap saben muslim. Mula saking punika kita minangka anak kedah ngudi ilmu. Kita minangka anak gadah kewajiban nglampahi sekolah selami 12 tahun. Nanging dados murid niku boten namung dados murid mawon. Sedaya punika gadah kewajiban lan kita sebagai murid duweni kewajiban yaiku manut lan taat kalian aturan ingkang tinulis utawa boten tinulis ing sekolah. Aturan ingkang tinulis tuladhanipun yaiku seragam, lajeng yaiku atribut saking mustaka sampai sambaran. Lan aturan boten tinulis yaiku tuladhanipun ngurmati guru ingkang tasih ngajar saha silih tegur sapa kalian sinten kemawon ingkang mapasan kalian kita ing sekolah. Nah, menawi ingkang enten tiyang tanglet punapa kok aturan mekaten didamel. Aturan sedaya punika didamel supados kita saged dilatih dados disiplin lan saged manut dening aturan. Amargi sasampunipun kita lulus, kita badhe kepagih kalian aturan-aturan ing masyarakat. Aturan-aturan ing masyarakat punika didamel lan ditaati kalian sinten kemawon ingkang dados masyarakat. Menawi kita sampun lulus, kita dados masyarakat lan kita wajib naati aturan punika. Kedah semanten ingkang saged kula aturaken ing sesorah punika, mugi-mugi apa mawon ingkang sampun kula aturaken iki saged dados pangeling lan motivasi kangge kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya saged tansah sregep sinau lan naati aturan ingkang wonten ing sekolah. Niku mawon menawi wonten kata ingkang kurang pranani kula nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.